bahasa gedang. Iya tuh, gedang wis mbok tukokno, Nduk. Heeh. Aku kok pengen panganan liya tuh, Nduk. Pengen panganan liya apa? Aku pengen tahu, Nduk. Hah? Tahu. Tahu? Iya, Nduk. Iki gedangnya gak sida. Gedangnya kayak kono ae. Ngono, iki saiki nyuwun tahu. Tahu. Yo ngalah. Pokoknya tang waras ya, Pak. Kok semene dowo ini aku curiga to, Pak. Iki jane mangan jur-jur apa mangan tinggi ki mau? Coba delok, Nduk. Udah, gak ndelok. Wes ya, Pak. Kita tambah saya tahu sih. Goreng apa godok? Anu goreng gak apa-apa ya, Nduk. Ya wes. Sik ya. Sedang dimaam gedange. Enak tenan dipae dadi wong loro.